Alhamdulillahirabbil alamin minangka mukadimah cara wong pidhato ngaturake alamate anak soleh. Iya Pak, iya. Ya karo tetembangan sisan gawe ndongaake marang kabeh para warga masyarakat ing Desa Kemiri sedaya kemawon ing sampun kagungan putra, mugi-mugi putra-putranipun saged dados lare ingkang soleh lan solekah. Amin ya rabbal alamin. Neng Kediri dinane Jemuah kabeh wong Kemiri muga-muga barokah. Ya, neng Kediri golek sayur muga-muga kabeh wong Kemiri sehat dan panjang umur. Neng Kediri golek cengkeh muga-muga wong Kemiri rezekine akeh.
tuku bolu jerone ireng terus sinden 8 meteng bareng ya aja bisa sirame kok ya sembah nuwun ingkang tanpa upama ora ngira babar pisan lunduk tak kira bubar wayangan 2 taun sing kepungkur piyayi kemiri Pak Lurah barang panitia perangkat ki wis lali karo awake dhewe iya jebul isih kelingan iki lho katresnan sing diparingake warga masyarakat kemiri marang awake dhewe sak kanca madangkara iya sing patut diacungi jempol ki ing bab kerukunane gotong royong sama sinamadan daya dinayan swadaya per RT ditambahi APBDes BPD pamong ya melu urunan carike ya urunan ewadene ana kurange 20 juta sing nutup Pak Lurah semono kaya ngono kuwi ora piyai semangat apa enek to nduk nganti kaya ngono kuwi tur sing menang menentukan dalangi dudu Pak Lurah dudu panitia dudu perangkat ini ya kabeh para warga masyarakat mila matur nuwun dumateng warga masyarakat kemiri sedaya kemawon awit katresnanipun dumateng kula mugi-mugi iuran saking panjenengan boten ical malah dados rejeki ingkang melimpah ruah kebak ing reh barokah amin ya rabbal